Ayo. Bab, gue pengen hadiah ra. Ayo, melu aku. Ono daging warnane pink, tengahnya muntuk ireng, tapi ujungnya ono abang-abangnya apa? Aku tak melu jawab pertanyaanmu mau Yesu. Tapi engko bengi tak pikir resik, aja ganggu. Dipelajari, daging pink, tengahnya mlenuk, ono abang-abangnya yang tengah. Apa ya? Wes tak cari tahu. Kayane aku pernah ngelokke kaya ngene iki. Ah, tenane. Nanti, coba. Wah, foto ora karo gambar iki. Alah, kowe iki do repot-repotre ini ngopo to? Kuwi pertanyaan gampang. Tapi ora jorok lho. Wah, suara apa kae? Woi, Pakde ngopo kae? Woi, lah. Ngopo kae? Ayo kabur. Aman iki. Pakde ora ngerti to? Woi, suara apa kae? Woi, lah. Kae ngopo Pakde kae ya? Hah? Apa kuwi? Iki lho Pakde jawabane, silakan. Oh. Ah. Ana daging warnane pink. Neng tengah-tengah ana muntuke ireng. Pucuke ana abang-abange. Awas, Mika. Sing muntuk tengah kuwi anget apa ora? Tak cobane. Ah. Hah? Anget tenan. Pikiranmu do jorok. Piye menurutmu pertanyaanku? Lucu ra?